lagi kok nyemprot ladang. Makane kambing kok. Makane kambing. Kambing akeh, Mbah, loro. Anu pedus mbeki akeh lho. Iyalah, Pirang biji? 3 biji sing 3 biji digaduk. Oh, 3 biji digaduk. Ya kambing kok gering-gering tenan. Yo jenenge nganu Mbah, aku isih belajaran Mbah. Besok elek kok ngene kambinge. Wah, ya. Lah wis suwi ngomong kambing ngene iki ya. Ya mbene 2 bulan. Wong pengen nganu kambing mulem-mulem pengen. Oh ya pengen to Mbah. Tak kei solusi nek kowe Piye. jago kene jago. Solusi. Kowe jago kene. Tak solusi ya. Piye kuwi? Mbak kan dadi mau balik kok nyemprot. Hmm. Iki berhubung kambingmu gering-gering tak kei solusi. Tapi yo nganu. Nggo DP. Kowe duwe DP ora? Kok tak gaweke ramuan hebat supaya kambing mulune klimis-klimis 45 DP ini. Itu pengobatannya 150. Pengobatannya 150. Iya wis dadi tak gaweke Mbah. Pas iki paling bagus kan? Gampang. 45. Oke, sampean kok ramu tak nganu sik lah Mbah. Iya. Ngene kan yo mending le balik kok nganu jen nyemprot untuk bayaran gawe obat nganu kambing fermentasi lemu ini ya mending to. Aduh. Ya wis ngono ya Le ya. Aku tak balik ya. Engko maro wae gone Mbah ya. Oke. Heeh. Ya apa Mbah? Fermentasi. Nganu lho, kalau apa jane kambinge bola mulak gering-gering banget ya gaweke mbak fermentasi. Mbake di DP 45 to. Nah, dadi iki nek fermentasi ya ngene iki, mau fermentasi kambing iki yo ngene iki to. Ya kok endi mau? Kodolan. Kodolan to. M4 le. Bisa nggo nglemokke ternak kambing. Mbak yang ngene iki fermentasi yo ngene iki. Aku arep masak kambing. Oh, sak fermentasi kok. Ibu barang to. Kowe sing ndelok ki wae sih. Mbak yang ngene iki. Ora tak. Fermentasi. Kok temen ndi wae iki? Dolan mau. Dolan to. Bingung karena ndi ae. Oh iya mesti dilem Mbah ngene iki wae. Mbah iki sing gawe fermentasi dadi yo dengan kambing ki kuwi iki seneng arepmu. Iya. Kowe kene ketemu ya. Ya. Garang iki. Iki seneng. Fermentasi kambing lho, kancamu kae nganu. Ini. Nggo pesen. Weh, Mbah. Dadi urung. Wah yo. Meh dadi kok. Meh dadi. Dadi. Sing larang iki. Wah yo iya. M4. Ngono M4 vitamin apapun ada lho. Engko tunggon diri neh ya. Yo. Anu kowe to, jupuk ada kono. Ember apa-apa. Ndek iki wis dadi sanarepan. Kono ndak? Siap, tak jumuk ember. Jupuk ember ya. Ya Mbah. Ya kok gede temen. Ya kan oke Mbah, Mbah. Ya aku tukune larang kok meh kayak titik kok. Iya lho, Itu kan gede kok ngetak joko nang balak gemblong kok. Nah, ayo catet yo ngene. ngene iki rek nek ora mandi, apa kambingku sik gering wae tak dendo sampean. Alah, dendo gampang, enggak percaya karo Mbah yo. Ora percaya karo Mbah ya. Lah iku ki sayur terasi. Apa? Fermentasi. Ini
kuwi. Engko lek wedhus mulem-mulem. Ah. Wis pakakno, ya toh. Kula doyan dijelno lek doyan ya. Mesti seneng Den. Wis tak gon bali kono, wis kan gon bali. Enak ya wis. Lah iku aja bukae meneh pesenan nambah. Nambah. Heeh. Wah, lah kok banding kau ngono kurang ajar. Koyo enak. Tak cicip lah. Lah kok enak?